assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Tumini Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini. Mau ngapain, nggak mau kemana? Yuk, kalau Ratna jadi lolo. Kita lihat terus ya, tonton terus. Kunciku guys, ini celowokan dashboard. Doa ini ada dashboard. Masa lu tak pateni? Gak nih si tais, dashboard saya. Ya, lali guys. Sinden gue nengkene guys. Halo guys. Iya Pak Kipli, sukses ya. Amin. Ya Allah, sukses. Neng diki dandane nih deh, cacahnya gitu. Lapuk ya. Kita guys, cacat kelompok. Dapuk apa? Kerja ora mangan ae. Ayo. Kerja ora mangan. Ayo. Kan ana kerja kono. Nang jero kono guys. Ya Allah, di rumah guys, ya Allah. Ya Allah. Mbak Bulan. Ya Kak, sudah. Iya Mbak Bulan, sehat nggih? Alhamdulillah. Nggih. Ya Allah. Kun caca kun tak? Oh, saya mlebu. Helm. Dandan riyen. Ben ketok radek mengah-mengah saithik. Aku pokoknya nak sambatan tuh gaya ayu wae. Nak bayaran malah ora. Sambatan telung sesi tuh. Sambatan telung sesi. Sehat nggih. Anggapannya telung sesi tak nyanyi kabeh, asing jatir, asing nyucuk, asing nyanyi. Pokoknya tak nyanyi kabeh. Ya Allah. Alhamdulillah sehat. Ya Allah, awakmu sak malah gede tak ngene iki wae ya ta. Iki mergo suwi ra petok. Lah iya kok iso. Saiki wis gede. Lah iya. Ora tau petok malah sak gede sak bom ngono can kok. Ngeten mah. Iya anakku guys sing golek cucuk tapi tanggal 22 wis gak iso, Bu. Sudah isi ini. Bek 22 pokokan golek wong lah mumet sirahe pokokan. Yuh, pokokan pal. Pal. Ya Nabi salam alaikum. Guys. Kowe enggak nang Aku tak nge-vlog nang ngarep ya, kayak tak delokne nang ngarep. Nggih. Mawon benjing kok tak vlog ning papan iku. Bapak. Sandal lele iki lah. Halah sandal ke nyapok. Oh. Mini hotel Siglo West. Nah, iki grupe guys. Ayo sing nanggep rek gak apa-apa monggo lanjut. Makan Mas, apanya sobrang? Dari tabuh kerja ra tabuh kaya. Iki lho ya.
Padahal gue di sini. Ya Allah, Mas Mimpi ya Allah, sehat nih Mas. Anu keng beben mungkin. Cik Guys, Cik Low delok pawone guys. Wong pawonan yo delok kabeh pengen ro. Kalau mbokku kalau. Mbok mangan no? Ya Allah, lawe apa iki? Lawe ganteng. Wah, oke, siap pun mengke mawon. Siap. Halo, semua sehat nggih? Alhamdulillah. Ya Allah rame kalau sing rewang guys. Lah nggih. Anu pokoke menak iwak iki lho goreng iwak. Kok ketoke luwe karek mangan tem ngono. Ya Allah. Nggih, alhamdulillah. Lah iki bagian kenekan arep mangan ya sintah. Ya Allah. Nggih. Lah nggih. Wong papan repot ya ngene iki, guys. Mangga. Halo nggih. Nggih. Alah mboten napa-napa. Oh nggih. Ya betul ayam nggih. Nggih. Bagian goreng nggih. Nggih, bagian apa niki? Oh, pracik. Nggih. Nggih. Mengke mawon kula. Mengke mawon. Nggih. Oh nggih, nembe pewe. Oh nggih. Mangga. Nggih, bagian buntel-buntel nggih. Alhamdulillah. Ini bagian apa niki? Oh jajan, bagian berasan. Ya. Kayak sawit ya. Rasanya rupanya ada kumus-kumus. Sana. Rupanya ada kumus-kumus. Tetap nunggoni. Cedak kuburan kalau wes piye? Cedak kuburan. Oh. Assalamualaikum, Mbak. Apa? Jadi Eke duwe TikTok diramene TikTokmu apa? TikTokmu apa?
piye iki? Lah kira ndak, oh anake wis mbayek mbake. Pep anakmu wis mbayek, Pep. Anakmu sampe gede ning ngeloni anakmu. Walah, alah. Ayo ndak salen ayo. Jam pira ta ki? Yo salen ayo. Yo salen ayo salen yo. Jadwalnya sudah jadi Pep. Halo, jawab lu ngarek deh. Aurora ya. Ya. Ki kenal ora iki? Halo. Gila. Sak menem biaya nih, guys. Kita foto-foto bareng-bareng, foto. Ada rana tak ketek lho, foto. Yo foto. Ayo foto, guys. Foto 1 2 3 wis. Ayo sing pesen reok langsung iso ya niki, guys. Padha aku ya iso kok. Guys, alhamdulillah. Ramai banget, guys. Ramai banget, alhamdulillah. Oh, demi tasku yang ora udunen yo mbuh lho kowe. Ngapa ta cap? Alhamdulillah ya Allah, barakallah. Ke nah, ini belakangnya itu kuburan. Kita lanjut tadi ya, masih musik pengenaan kopi kiri. Tembok kangen. Anu lho, tembok kangen. Opo? Mas bilang anting wis tak tuli. Beb. Bukan nyicil BRI siji. Itu aku kaya musuhi lah. Barang. Babinya apa?
Mantap saya.